medun kowe ngoreke jagat kok. Iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. 5 skala liter. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Suwiri iwak. Suwire iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Semeneng. Ye, medun kowe ngoreke jagat kok. Iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter iki ukuran gempa wi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Iya, ngono ya Mak. Iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih ya. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Ki kesenenganmu nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padha sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok Idul Adha. Lah iya, wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-kondangke Tatin iki wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke Glotin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuga wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share ning nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Terus dek ming meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah Oh cangket kancane wis do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. kok. Ya batin lho, alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Lah. Pas tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa ki cangkemmu. Burung sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Tekan sebelah pundi ta? Ning ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah iki gudang ta? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dede kula. Oh greh ming sithik kowe nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah wi gereh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas engko aku elek meneh engko. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang neng Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Heeh. Kira kowe nyolong rotiku tok nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok gawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewohke meninya iki rotine ada dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kon piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa?
Lho, Jenengan ta, ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. Anjuk ngapa andal ijol ya? Ya lek ijol ya ora apa-apa. Kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelit. Azab dasmu kok. Dadi angine bantre ra umum iki mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalé mangkel kok. Ya mergane kowe iki kebangetan kok ya. Ya, ken biyen aku selalu wiyaga ki nomor 1 mergo wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembeng. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan Iya, gudangan nggih, apa bener. suwiri iwak. Suwire Pak aku ora nemu. Berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula ming komanan gudangan we asin pol kuwi wis niku tok. Mbok ya dilongi asine. Lali ngelangi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora? Iya. Senengane kok. Nek asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebab ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab ki pancen oma wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak mbahas kuwi. Sing mbakku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Ya pancen ya bener kaya mah. Sesuk meneh dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang ngono tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku Ora usah tak omongke piyayi penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek sakniki lirih-lirih nggih. Aku batinku wo cah iki jen budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayane. Nah, ngandel ora. Lah ning ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ngono. Napa nggih? Ha iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istimewa. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang ku anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Semone Cilaka. Sing ngarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane ora. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak lara iki? Piye? Piye ngopone? Omong apa? Aku kira omong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok. Lah kaya omong Ora wae kok. Dina Minggu kang tak anti Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak sumetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Iya. Keng napa? Iku selamat. Napane? Rambute alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganone. Oh kuwi cangkeme elek to.
lho. Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mengirung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong nggonamu tok kerok ora ngomong aku kok. Nanti aku ora ndek brengos kok. Ayo mah aku meng ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis tenan. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Asline nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten ta? Oh, agae sik ngenong kae. Mene piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol kuwi ya ngene kuwi ya ora. Cah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Kok kula nggih tau pas bareng niku batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki aku. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ah sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Ngandel ora. Iya. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek. Apa untune ya? Nah, aku ning Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya aku ron Baron sopirku jenenge Baron ron no Pak bane ketoke kaya ana pakune iki napa nggih medun aku cah loro ora tak gugah tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane iki apa ron pakune temu di Pak ning cangkem iki apa